Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan-jalan ke Mangir Mriki. Cakep. Jalan-jalan ke Mangir Mriki. Dikonconi karo Mas Diki. Sapa wae sing gelem jawab salam iki muga-muga balik entuk rezeki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepisan maneh muga-muga oleh barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan share. Dan subscribe Al-Muflihun channel. Alhamdulillah. Soalnya tirose dari Mas Diki. Zaman saat ini era transformasi, era media. Jadi lebih manfaat kadang buatan sengaja. Nek ten mriki paling maksimal yang pinten. Nah, tapi nek ten HP ini ku, ten YouTube bisa sampai ribuan bahkan jutaan. Ala kulli niyatin sholihah wa ala manawa bihi salafun sholihun ajarakumullah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ilahil ma'bud. Wassalatu wassalamu ala sirri ainil wujud wa aslin nuri kulli mawjud sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mahmud wa ala alihi wa sahbihi adada kulli saki wa masmud amma ba'd. Hadratal mutaromin, para alim, para ulama, al-kurama, al-fudola, al-aiza, sedaya para ulama, sedaya para kiai, sedaya para guru ngaji, lumeber datang kita, muga-muga kaparingan panjang umur. Amin. Sang muni amin tak dungake muga-muga iso munggah kaji. Amin. Sang mau sang pertama. Engkang tansah kula akan panjenenganipun Bapak Kiai Haji Khalil Imron. Engkang tansah kula hormati dumateng para kiai, para ustaz kang sami hadir wonten ing majelis dalu menika. Engkang tansah kula banggaaken dumateng pimpinan rantai IPNU IPPNU Nolokerto. Rekan Rangga kalih Mbak Fajrika. Mboten kesupayan dumateng Ketua PAC Pimpinan Anak Cabang IPNU IPPNU Kecamatan Kaliwungu. Rekan Reng Reza, Reza Jenny Widiawan. Awet mau rada sedih. Cah IPP-ne kok rada teko. Lah niki rada ora semangat njenengan. Rada nglentuk. Lah niki rekan niki malah semangat. Soalnya sing IPP-ne wis teko. Alhamdulillah. Lila. Mboten sepen dumateng para bapak, para kanca-kanca ingkang sami hadir wonten ing majelis dalu menika. Bismillah alhamdulillah ala nikmatillah. Puji syukur ala ing atase Zat kang Maha Murah. Ingkang sampun maringi mapinten-pinten nikmat, rahmat, taufik, so hidayah sehingga wonten ing dalu menika kita sedaya saged makempal wonten ing Masjid Al-Muflihun ingkang fa insyaallah beto barokah. Alhamdulillah. Jamaah ingkang sami lenggah, yuk bismillah, niat seko ngomah, ayo do jangkah, ayo do teko, ayo do jamaah, ayo do sholat tarawih wonten ing Masjid Al-Muflihun kang fa insyaallah beto barokah. Muga-muga wangsul sanging mriki pinaringan rezeki ingkang kathah tur barokah. Kena gawe nyekolahke bocah, turah kena gawe ngomah, gawe ngomah turah meneh kena gawe ziarah wonten ing Mekah lan Madinah. Amin Allahumma. Amin. Kita yang beriki niat insun ngaji ngatur jiwa dan dani ati niat sekong omah alhamdulillah sakit kepanggih kalih Mas Diki sing gandenge rak nguati adikku dhewe soalnya Mas Diki kan angsal adikku dan
kewajiban jane kula nggih dredeg niki. Wah, kula weruh pamlet saka Masdiki wonten Pak Ustadz Nurkholis niku ngaji bakda subuh. Ngaji matan takrib wonten Pak Ustadz Harsono. Jane kula wau kek mlaku niku mpun dredeg niku. Sikil tengen, tangane malu tangan, sikil kiwa malu kiwa saking dredeg niki. Jane tak wanek-wanek niki. Napa mulai ten sampinge Pak Yai Imron dredeg niku. Ya, dewan Suriah NU niku alhamdulillah sakit kepanggih. Jame engkang sami lenggah niat nyusun ngaji ngatur jiwa dan ati, muga-muga sakwise badhe ngaji insyaallah angsal ilmu ingkang manfaati. Syukur-syukur ditambahi rezeki. Kena kelunga ngaji alhamdulillah. Jame engkang sami lenggah sami hadir tak dongake muga-muga sing petani panene malimpah-limpah. Nek sing pedagang ya muga-muga batine kathah. Nek sing karyawan napa kemawon muga-muga gajine tambah. Tahya are tambah alhamdulillah niku. Kena ge kredit lunas alhamdulillah. Terus kredit maneh niku. Lunas alhamdulillah kreditnya ya ora ana entek. Uskuru ala wajahin. Bahwa syukur itu dibagi menjadi dua. Yang pertama syukur am dan yang kedua syukur khos. Napa niku ingkang diarani syukur am? Syukur am nggih menika syukur sing umum. Syukur sing umum. Napa niku syukur sing umum? Sementing lisane ngucap alhamdulillah matur nuwun kang dhateng Gusti ingkang Maha Murah niku termasuk syukur sing umum. Sementing awake dhewe matur nuwun dhateng Gusti ingkang Maha Murah diparingi rejeki ingkang kathah. Wis iso dunggahke menuju yang kedua, syukur yang kedua, syukur yang khos. Tunggahke lisane ngucap alhamdulillah terus sikile damel jangkah ayo do damel jamaah damel syarat salat tarawih niku alhamdulillah dan niki disuguhi jeruk barang terus ngaji karo mangan jeruk ngoten ya kadang lha kula nate niku ngaji niku malah disuguhi semangka lha terus mangane piye kon ngiris kae rak dikae peso sisan rak dikae pe peso tapi kula baten niku nak pancen rezekine ya biasanya dibungkus kan ngoten delalae ge dibungkuske tenan dibungkuske kalang kula orientasi ten pondok niku tasih beto kendaraan wah niku delalae dibungkuske kalih panitia niku karang sampun rezekine nggih delalae dibungkuske lah dugi pondok ternyata niku dibuka ora ana ten kendaraan jebul keliru nyandalne niku nyandalne keliru ning gone Pak RT. Nah, mriki jenengan Pak RT Mariono. Alhamdulillah. Uskuru ala wahid. Yang pertama syukur am, yang kedua syukur khos. Syukur am sudah bisa lisannya ngucap alhamdulillah. Sikile damel jangkah, ayo dong ibadah. Ayo do salat tarawih wonten ing masjid ingkang fa insyaallah beto barokah. Ada tiga perkara yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Napa niku rezeki, jodoh, terus mati. Rezeki garek nampani. Nek pancen rezekine yo kados wau. Delalah dibungkuske yo ora lali utawa apa meneh keliru ning kendaraane wong liya. Lah niku nek pancen rezekine delalah kadang ya kula nggih nate karang dereng rezekine bar bayaran niku nggih delalah sae bolong niku tiba. Mergo dereng rezekine memang kadang rezekine digolek malah mlayu ora digolek malah teko. Syukuri alhamdulillah. Lillah awae waras alhamdulillah rezekine kathah alhamdulillah uripe manfaat alhamdulillah uripe barokah alhamdulillah sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah baju baru alhamdulillah mangan ayam goreng alhamdulillah mangan sego goreng alhamdulillah mangan sandal goreng alhamdulillah.
illa salatu wa salamu wa ala toha rasulillah salatu wa salamu wa ala yasin habibil awa'i waras dulillah THR teko dulillah THR tambah dulil tompo jalan tol alhamdulillah salatu wa salamu wa ala toha rasulillah salatu wa salamu wa ala yasin habibillah wonten sing tompo jalan tol alhamdulillah nah tolah toleh segera itu ya tolah tolah toleh alhamdulillah rezeki gerik nampani jodoh gerik ngang nganggo niki sing Mas Reza tetap seneng sing bab-bab jodoh ngono nah, bahasa niku kan cowok romantis terkenal nek ten Ibnu PPNU cowok paling romantis sekali wungu nah, kalau corona datang dengan membuat sengsara kalau Mas Reza datang membawa cinta alhamdulillah. Tapi terus mbak-mbaknya jawab, kalau Mas Reya memang serius ada dua, yang pertama dihalalkan, yang kedua yaitu ditinggalkan. Milih yang mana Mas Reya? Alhamdulillah, aku nggak ada rencang yang ngotan. Selama kuliah 4 tahun dan UIN Wali Songo, pacaran terus ke semester setunggal. Dugi semester 8 lulus nikahi karo wong liya. Karo anaknya Pak Solikin. Nah, Pak Solikin dodol ben. Bensin, alhamdulillah. Sing nomor telu mati ku garek ngenteni. Nah umurnya jenengan, misalnya seket melu Kanjeng Nabi garek piro? Garek sithik ya. Mati garek ngenteni. Kulo nggak ada rencang niku. Rencang kanca sekolah mergo menute karo mbahne terus mergo ibuke nang luar negeri. Kulo sekolah ten Gandon riyen. Lah niku nggak ada rencang. Manute melu bahne niku. Mergo melu bahne kadang bahne ora duwe dhuwit. Ora dikai, akhire meh bunuh diri bal-balan, sakwise bal-balan kalih kula, meh bunuh diri. Delele omahe karang wis rodok gapuk. Lah niku diteleni dhuwur nggih bancik klethek tiba tapi rak mati mergo duwe niku usuke usuk pring nek ten desa mringan usuke usuk pring mergo rong wayahe mak mati alhamdulillah. Lelangi kadang sing rak sengaja resik-resik sawang mati ya wonten. Mergo tibanan sak blendare kan ngoten. Alhamdulillah rezeki gerek nampani, jodoh gerek nganggo, mati gerek ngenteni. Julu suka sa'adatin fi majlisil ilmi, khairu min alfi raka'ah. Barang siapa yang duduk di majlis ilmu dalam jangka kurang lebih 1 jam. Ada yang mengatakan dalam jangka sekejap saja, tapi kurang lebih banyak para yang lebih masyhur kira-kira sekitar 1 jam. Dulu suku sa'adatin fi majlis ilmi khairu min alfi raka'ah. Barang siapa yang duduk di majlis ilmu dalam jangka waktu sekejap saja atau kurang lebih 1 jam, khairu min alfi raka'ah. Niku luwih utama tinimbang salat 1000 raka'ah. Jenengan pun nate salat 1000 raka'ah. Pun nate dereng. Seumur hidup. Ya, niki tapi alhamdulillah niki menghadiri ngaji ngatur ngatan, wanku sekejap saja niku leh utama tinimbang sholat sewu rakaat. Kadang gih awake dhewe dalu gih tangi. Tapi nek saat niki tangi soalnya sahur. Dan niku nak buatan bulan puasa bengi tangi nama buatan. Tangi buatan. Tangi. Ngopo niku? Nguyo. Bar nguyo. Wah berarti rak cewok barang niku. Wabar nguyo langsung turu meneh. Cewek riyan mboten? Cewek riyan. Lah niku sing muncul kasih takrib Pak Ustaz Nurfolis niku. Bar cewek terus turu meneh. Oh wudu. Ganti mau jarene bar nguyo terus turu ya. Kadang ganti cewek bar cewek turu langsung rak katokan barang. Alhamdulillah, tapi menghadiri pengajian katus mengkatan apa malitan berikir rutin waktu subuh niku selama bulan Ramadan alhamdulillah.
Juru suka sadatan fi majlisil ilmi khairu min alfi rakaah. Barang siapa yang duduk di majlis ilmu dalam jangka waktu 1 jam niku khairu min alfi rakaah, luwih utama tinimbang salat 1000 rakaat. Banyak hadis lain, barang siapa yang menghadiri majlis ilmu tanpa nggawa bolpen, ora nggawa apa-apa, tanpa nulis, tanpa nyatet, nah niku nggih luwih utama tinimbang memerdekakan 1000 budak. Niku kathah sangat niku pahalane. Wonten malih jurus suka sa'adatun fi majlisil ilmi, barang siapa yang duduk di majlis ilmu dalam jangka waktu kurang lebih 1 jam luwih utama tinimbang napa niku tilik wong loro sing jumlahe 1000. Ponate dereng tilik wong loro jumlahe 1000, kadang telu bareng wae tong gersulah urung bayaran berarti iki urung bayaran kok wong loro bareng-bareng iki terus ya ora nyandak iki kanggo nutup ki listrik bareng durung tak bayar lengok lentik mundak anak-anak sandangan urung ditekok pe kan iku gersulah padahal tilik wong loro setunggal mawon kan didungake karo malaikat sing jumlahe 1000, padahal nek sedungake malaikat kan mesti mandine terkabul mergo ora tau duwe salah. Nak malaikat ra tau duwe salah, nak setan keken salah, nak menungso menus-menus kekehan dosa niku. Padahal tilik wong loro setunggal mawon, nah niku bakal didongake malaikat sing jumlahe 1000. Ketika kita tilik wong loro nggih wonten adabipun utawa tata cara njaga lisane. Salah satu hikmah dari corona, yang pertama kan wonten mencuci tangan, terus napa malih memakai masker, terus jaga jarak. Yang pertama riyen 3M, memakai masker, mencuci tangan, jaga jarak. Kurang marem dibui malih 5M, napa niku sing 4 mengurangi mobilitas. Yang nomor 5 napa mengurangi kerumunan. Jane nek menurut kula kurang setunggal 6M. Sing nomor 6 apa? Memanjatkan doa. Lah kuwi sing ra tau dikaei. Dongane napa? Ya bismillahirrahmanirrahim. Soale COVID-19 lah niku, COVID-19. 19 COVID bisa hilang dengan bacaan sing jumlahe 9 huruf. Napa niku 9 huruf? Bismillahirrahmanirrahim. Nek mboten ngandel didonga. Bismillahirrahmanirrahim jumlahe wonten 19. Ba, sin, mem. Lah buka dhewe. Jumlah 19 nerak ngantul tilik dhewe. Hilang saka 19. Kita bisa ambil hikmahnya tidak hanya pas koronya saja, tapi setelah hilang juga bisa. Salah satu memakai masker kita ambil hikmahnya bisa menjaga lisan kita. Lisan ki memang landep koyo wah. Koyo napa? Silet. Ora silet. Silet. Nah, anakku nak Reza untung ki jagonge ning jero masjid. Nah, resik. Nak jagonge nang isor kono dadine little body. Silete gatel kelebon wedi. Alhamdulillah niku. Lah niku kedah jaga lisane nek pasti lek wong loro ya Allah. Yo utawa Kang, sampean kok dadak loro barang ki napa? Kenang azab apa sampean? Kenang azab apa kan niku. Tapi serak popo nek sampean meh mati yo ora popo. Akeh nang buriku nang kebon gedang akeh kena ge selametan sampean misalnya. Lah kedah jaga omongane ku padahal tilik wong loro siji tapi pahalane ganjaran didongake malaikat sing jumlahe 1000. Wonten malih julu suka sa'adatin fi majlis ilmi, barang siapa yang duduk di majlis ilmu dalam jangka waktu kurang lebih 1 jam niku kaya zarah 1000 wali, 1000 orang mati saya jenengan pun nate zarah 1000 wali. 1000 wali sing ngowe kadang direk. Nah, dereng komplit. Kadang sing kelen ditinggal wali 8 wonten. Kadang sing mergo ngulon dhewe ditinggal wali 8. Niki mangkat ngaji sak jam, saya lungo awet mau apa meneh iki diawiti teko nang masjid awet wau salat isya, dugi sak niki pun pirang jam? Jam 7 8 9. Rong jam pisan. Berarti gerek ngepengke malih 2000 ganjarane. Alhamdulillah. Karang iki nang jenengane nang nang dunia kok yuk rotok salit yo. Jadi nih mungkin nang akhirat yuk rak salit barang atau nang swargo. Mergo ini nang dunia kok salit yuk tak unjuk rien.
Ya, monggo Santi. Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Pak Ustaz. Alhamdulillah. Mergo ning donya ngombe pisan kok sik salit, yo tak ombe maneh. Ampun isin-isin nggih. Tambah Pak Ustaz nggih. Terus ke, nggih. Nah. Telas ke, kembung. Kula nggih pas ngisi ngaji ngeten nate diprek. Tak kira jeruk panah jebul mari Mas. Tak kira kita iki seger muni nggih, rotok pas pilek. Dombene jeruk panah seger muni jebul mari Mas. Lah niku diprek. Alhamdulillah. Lah niki karang rawane wedang jeruk disuwi jeruke asli. Alhamdulillah. Barang siapa yang duduk di majelis ilmu niku manfaatnya kathah sangat. Selawat ma salamipun Allah kita haturaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam angta sahibal barokah Muhammad barokatullah angta sahibal ijabah Muhammad ijabatullah angta sahibah syafa'ah Muhammad syafa'atullah. Mugi-mugi kita sudah termasuk umatipun ingkang menjang sal syafa'at bidini wa dunia wal akhirah. Amin Allahumma. Amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah pada malam hari ini kita memasuki malam kepinten iki? 23 niku termasuk peristiwa-peristiwa penting niki. Wonten ing 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Kenapa bulan Ramadan bisa disebut bulan yang mulia? Bulan yang istimewa. Kalau dalam sebuah makna atau dalam sebuah kata, Ramadan diambil dari kata romdo yang artinya panas. Kenapa bisa disebut panas? Karena tidak ada minuman yang masuk ke dalam tubuh kita. Karena tidak ada makanan yang masuk ke dalam diri kita. Dalam makna lain dijelaskan pada sebuah kisah. Apabila kita menggali sebuah tanah, ngedui tanah misalnya, maculi lemah, semakin dalam kita menemukan sebuah besi. Sebuah besi nek sanging suwine ning jero lemah, karatan apa mboten? Nieng napa mboten? Lah nieng diangkat. Nek kan kathah kotoran-kotoran. Kathah nieng-nieng sing nempel lalu dipanaskan ning dhuwure geni sing panase pol dipanaske. Nah sawise panas diketokke. Dak dak. Akhire rogol, nieng-niengnya katot ilang. 12 bulan, 11 bulan, dalam setahun ada 12 bulan. 11 bulan berapa banyak dosa yang telah kita lakukan. Berapa banyak khilaf yang telah kita lakukan. Nah ini di bulan Ramadan ini. Mumpung si Hono, mari kita hentakkan bersama-sama. Dan benrok, rogol. Selama 11 bulan dosanya hilang di bulan Ramadan. Man soma Ramadhana imanan waktu saban kuturalahu mataqaddama min dzambih. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadhan imanan, kanthi dasar iman ikhlas mengharap ridha Allah subhanahu wa ta'ala, hufirolahu mataqaddama min dzambih, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Nah itu 11 bulan dosa nawe dhewe akeh di bulan Ramadhan, kita bareng-bareng tingkatkan. Kita bareng-bareng hentakkan semangat kita, ibadah kita agar ufirullahu mataqaddama mingdambi, agar diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Siangnya kita berpuasa, malamnya kita dirikan mangkoma romadhona imanan wakti saban ufirullahu mataqaddama mingdambi. Barang siapa yang mendirikan, nah, mendirikan apa dalune? Salah setunggalipun sholata taraweh wonten wi witir wa sing imami mriki sinten Pak Ustaz Nurhol banter napa boten tenutan-tenutan dul padha wingi lha ekpres ngono Pak Ustaz diki banter cah nom lha cah nom langsung ngebon macin jenggelit dolin amin lah ini kita nyutup niku wah kata sangat jeng salat-salat ekpres mbuh sing digolek opone aku ora ngerti niku alhamdulillah nyentakkan bersama-sama di bulan Ramadan ini. Kenapa bisa disebut dengan bulan yang mulia? Karena satu-satunya bulan yang tertera di dalam Al-Qur'an. Jenengan nate sumerat ben Al-Qur'an,
bulan Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni utawa sing Jawa pun Rejeb Ruwah kan boten wonten, tapi satu-satunya niku sing ditulis ning jero Al-Qur'an Syahrul Ramadan allazi unzila fihil Qur'an. Yang pertama satu-satunya bulan, kenapa Ramadan bisa disebut mulia? Karena satu-satunya bulan yang ada di dalam Al-Qur'an. Terus ada lagi Syahrul Ramadan allazi unzila fihil Qur'an. Karena di bulan Ramadan adalah bulan turunnya Al-Qur'an. Bulan turunnya Al-Qur'an. Napa malih? Wonten malih keistimewaan nggih punika malam Lailatul Qadar yang kita cari-cari. Niku malam Lailatul Qadar. Beberapa ulama berpendapat bersepakat bahwasanya kira-kira, tapi belum tentu, bahwa Lailatul Qadar bisa diraih di malam-malam ganjil 21 utawa niki malam niki. Lah muga-muga mawon niki delele pas malam niki tibone Lailatul Qadar pas malam 23 niku. Delele jenengan tasih ngaji niki wah kecatet Syahrul Ramadan ali unzila fil Qur'an terus Lailatul Qadar khairum min alfi sahr niku. Ngibadah kaya 1000 wulan. Alfi syahr 1000 bulan. Kalau dikira-kira 1000 bulan itu berapa tahun? 1000 bulan dibagi 12 83,4. Berarti 83 lah lebih. Karena ada sejarahnya. Kenapa kok di umat Nabi Muhammad ada malam Lailatul Qadar? Karena sering diceritakan oleh Nabi Muhammad bahwasanya pada zaman Bani Israel ada nabi yang bernama Sam'un Al-Ghazi. Sam'un Al-Ghazi. Sangeng pundi? Sangeng Gaza. Gaya niku pundi? Palestina. Palestina. Sam'un Al-Ghazi. Nek nang negara barat ya Sam'un kuwi biasa disebut Samson. Lah nek nang Indonesia Samson Betawi ning Jakarta kono. Ono film jenengane Samson Betawi. Sing asline ya Sam'un Al-Ghazi. Nah, Sam'un Al-Ghazi juga termasuk nabi karena nabi itu banyak sekali. Berapa jumlahnya? Dalam sebuah hadis dijelaskan bahwa nabi itu ada 124.000 nabi. Nah, kalau rasul 313. Mungkin ono nabi sing jenengane Reza. Tapi katanya ra mungkin. Katanya mungkin nabi ulung bisa jadi. Tapi kan mboten wajib diketahui bahwasanya 313 pun rasul, tapi yang wajib kita ketahui 25. Salah satunya yang termasuk nabi adalah Sam'un Al-Ghazi. Samson mulakno wong barat atau wong Indonesia, wong Betawi niru. Samson kuwi wonge kuat. Kuat napa? Nek ning jero sejarah Sam'un Al-Ghazi orangnya kuat ngibadahe. Kuat berjuang, ora iso terkalahkan. Ampuh. Tapi yang namanya ampuh pasti punya kekurangan. Napa niku kekurangane? Karena Sam'un Al-Ghazi wonge sregep ngibadah, seneng berjuang niku, menegakkan kejalan Allah. Tapi duwe kekurangan yaitu istrine kurang soleha. Tapi jenengan yo ampun kaget, karang jenengane ning dunyane kadang lanange soleh, wedoke yo kurang soleha. Kadang ana sing wedoke soleh, tapi lanange soleka. Nah niku, gerek kita bisa memilih ada beberapa tipe niku. Wonten sing tipe Abu Lahab. Lanange ora soleh, wedoke yo ora soleh. Ana sing tipe Fir'aun. Wedoke soleh, lanange ora soleh. Wonten malih sing tipe Nabi Nuh, lanange soleh, wedoke ora soleh. Wonten malih nomor 4 tipe Nabi Ibrahim, lanange soleh, wedoke soleh. Nek jenengan milih sing pundi? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku bojone loro. Jenengan wan-wani bojo loro. Nah, mongko bar bar balik ngaji niki matur karo ibuke. Wah, aku mau bar ngaji
karo cah Ibnu IPPNU. Nah, jerene ada tipe dalam hidup berumah tangga. Salah satunya aku niru Nabi Ibrahim bojone lo loro matur karo bojone jenengan, Bang. Ibu bar ngaji niku nek ben sing kondang niku lanange apik, wedoke apik, bojone lo loro. Ya wis Pak, rak popo sampean meh bojo meneh. Nah, tapi kan tak racun dhisik sampean jawane. Langkai dulu mayatku. Nah, mergo niku Samun Al-Ghazi mempunyai kekurangan, yaitu istrinya. Akhirnya istrinya dibujuki, dirayu. Terus dirayu ben piye carane wong kafir iso meteni Samun Al-Ghazi. Akhirnya diteleni. Diteleni mak ucul meneh. Diteleni sing kedua ucul meneh. Akhirnya sing nomor telu diteleni nganggo besi. Jenengan nek teleni nganggo besi iso ucul perak yo, Bu. Sing ketiga ditalani nganggo besi, diwocokke la haula wala quwata illa billah il aliyil azim. Ucul meneh. Terus bojone Samun Al-Ghazi ngomong karo nek bahasa kene ne, "Pakne, sampean ki ilmune apa? Kok kuwate pol dibondo ya ucul. Dibondo nganggo besi ya ya ucul. Karang jenengane wong lanang saking sayange karo bojone. Ya apa wae ditu dituruti, dibedekke. Kekuatanku ki ana ning rambuté. Ana ning rambuté, akhire pas turu. Rambuté diketok karo bojone. Memang kadang yang membuat kita sengsara adalah istri-istri kita sendiri. Tadi bagaimana cara kita bisa membuat istri kita menjadi istri yang solehah. Muga-muga ingkang sami hadir tak dongake muga-muga duwe bojo ingkang solehah kabeh niku. Sing caibnu niku entuk IPPNU ora. Monggo lek duwe dalil dhewe caibnu ora entuk caibpe ora Abdul. Sing ngono ora. Nah niku muga-muga katake Mas Reza wing lirak-lirik we. Ketua PAC lirak-lirik senenge berkunjung, ketua PAC kalung berkunjung ning Wonorejo, ning Sumberjo lho karo lirik mungkin. Ya muga-muga ora, alhamdulillah. Sakwise iku mergo kekuatane Samun Al-Ghazi wis lemes, wis ra duwe tenaga, akhire dicekel pengen dipeteni karo wong kafir. Lan delalah malaikat Jibril teko. Sampean meh njaluk apa? Nah, dongane Samun Al-Ghazi, aku pengen njaluk keselamatan. Njaluk keselamatan. Ndelale dikapak-kapake yo ra iso. Setelah cerita tersebut, yang menceritakan adalah Nabi Muhammad kepada para sahabatnya. Terus sahabatnya takok karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, Samun Al-Ghazi ki berjuang ning jalane Gusti Allah pirang tahun? 80 tahun. Yo memper jeng Nabi nak 80 tahun. Wong umure dawa. Lah nak awake dhewe nak umure umat panjenengan umure kira-kira 70 tekan 70. Meng ibadah tekan 80 tahun yo ora iso. Piye carane? Apa meneh nak awake dhewe umur maksiate 40 tahun turai sih sithik cara perbandingane nek nganti 63 40 tahun lakone elek terus 23 yo ora imbang ra jeneng Nabi. Nek Samun Al-Ghazi yo iso wae umure ewon nglakoni kaapian 80 taun. Lah akhire Nabi Muhammad yo juga bersedih. Oh ngono yo. Akhire Nabi Muhammad donga matur, curhat karo Gusti Allah. Nek nang kene nang TV yo curhat dong mah. Curhat karo Gusti Allah. Curhat karo Gusti Allah. Ya Rob, niki pripun? Karang neng umatku ki umure kira-kira sepidak tekan 70. Nek kon klapi ka apiane Samun Al-Ghazi yo ora iso. Lah mulane akhire ana turat, surat turunnya surat Inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma atraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Aja kuwatir. Walaupun umatmu ki umure cendhek-cendhek tapi tak kai satu malam sing paling spesial. Napa niku malam Lailatul Qadar. Malam yang istimewa. Sekali ibadah plus mangkat ngaji semoga-moga mengiki pas mangkat iki. Sapa ngerti? Kan awake dhewe ra ngerti kabeh.
Niku sing dijelaskan kira-kira 21, 23. Nah, itu Nabi Muhammad pun belum menjelaskan karena itu biar jadi misteri, biar kita semangat meraihnya. Yang terpenting bukan hasilnya, tapi jerih payahnya atau usaha kita meraih malam Lailatul Qadar. Mboten sah kuatir Kanjeng Nabi. Umatmu umure pendek, tak kaya keistimewaan malam Lailatul Qadar. Nglakoni keapian pisan. Ganjarane kaya 1000 bulan. Muga-muga kita sedaya angsal sedanten amin Allahumma. Amin. Terus ana wong sing takok, "Lha kono wis aku entuk Lailatul Qadar ya aku rasa ngibadah meneh jeng Nabi. Lha kok pede men awakmu entuk?" Kok pede men lho niku. Pede men po mesti entuk. Misalnya Rezo, aku iki wingi bentuk Lailatul Qadar. Dadi aku saiki wis ra sah poso kan aku wis ngibadah 1000 wulan. Ngibadah 1000 wulan. Mari kita raih bersama-sama, kita tingkatkan ibadah kita. Kita kencangkan dalam sebuah hadis diteleni siset disabui. Nah, dilengken kanggo memperkuat ibadah kita untuk meraih malam Lailatul Qadar. Tanda-tandanya awake dhewe sing ngerti kabeh, ana bengi, angin berhembus tapi godong-godong ora goyang. Hawane sejuk tapi yo pas. Nah, mungkin cukup itu yang dapat saya sampaikan, sedikit mawon iki sekedhik mawon niki nek cara kula kok memang kata-kata niku kaya nguyai guru niku wonten Pak Ustaz Dike, Pak Ustaz Nurholis, Pak Yai Imron niku jane kula dredeg pol iki asline dredeg meni niku neng ngaji kok neng ngarepe tiyang-tiyang alim lha niku wonten niku senior wonten Mas Reza niku senior kula. Alhamdulillah niki kula dereng nate melu Ibnu, dadi balik ngriya langsung melu Ansor. Jane kan lewat Ibnu Rian terus Ansor. Karang balik omah kok umure rada tuwa meh melu Ibnu Isin, akhirnya melu langsung Ansor. Mungkin cekap sematan kajeng kula aturaken kirang langkungipun nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Kupat duduwe santen menawi lepat nyuwun ngapunten. Kupat rak nganggo santen yo seret cumintan ketiban jendela loro cekap sementen atur kawula gaplek dikai jahe tambah tuwek awake dhewe tambah tuwek kudu mundak tambah sae ora gaplek ketemplung kali tambah tuwek malah tambah lali sementing gaplek dikai jahe tambah tuwek kudu mundak tambah saya wawal muafiq ila pamitorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.